Niken Salindri. Alhamdulillah. Makasih ya, Nak. Muah. Ya luar biasa. Ayo nduk kan ngateko. Nah, coba. Ya nek bawane ora lagu kuwi. Enak ora, Nduk? Mboten, Pak. Mboten nggih langsung nggih. Dereng mbok menawa. Nah, engko podang kuninge ngen diaturke Mbak Elisa karo Niken. Oh ngaten. Nah, mergo gen marem jane Pak Tarmin lek ngetokne dhuwit ora sithik lho Mas Gareng. Nggih, leres. Ora sithik bengi tenan. Wah. Aduh, amoh to, Nduk. Ndang to, capek lho aku wis. Nek capek-capek lek gendong kuwi ya amoh to aku. Piu. Lah kok semar ae batin. Masyaallah, bobotmu piro to, Nduk? 40. Oh iya nek 40 jane. Sing ngabuli dosamu ketok iki. Awas lho ke tonyo anu neh kok. Iya. Aja mrono-mrono. Lagumu Bungah iki mau gawe tahun piro, Nduk Ken? Tahun 2023, Pak. Wah, ya dong suwe. Oh, sautara suwe. Tahun kepungkur. Tahun kepungkur, heeh. Ngon jajal gen digarap kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia ya. Nggih, Pak. Ya nenek. Lagu Bungah karya Niken Salindri. Yuk, dados.
Gusti mugi sageta bakal mati bungaku nganti jening ati kowe sing paling tanti-anti dina kelawan wangi tunggu mung siji Gusti mugi sageta bakal mati Gusti mugi sageta bakal mati Kurang piye, Ken? Kanca-kanca lek garap kurang piye, kurang. Mboten kurang piye-piye, Pak. Sampun. Sampun. Wah, iya. Iki mau sore sing ngendang iki mek ndelok YouTube ngono langsung ditulis rek langsung dadi. Aduh hebat sekali Pak Dodo. Pak Dodo. Konsultasine karo aku. Alah. Iso. Berarti sama ngerti notasine. Alah kok gak hafal aku iki. Nah, jajal piye lagune? Ya cukup pamer ning kene. Slendro aja kok sendu songo. Moji-roji. Lah kaya ngono kuwi kanca-kanca nek apa jenenge? Monggo ki di sela-sela kesibukan Pak Do sing ngendangan kuwi kan sik ujian-ujian. Murid-muridmu sing iso ngendang sapa Pak Do? Wah, apik kendangane sapa? Ke suarane ya apik ya? Suarane. Kuwi iso nyuara. Ji ngono ya. Gua tenan nduk kan iki muridé Pak Do kendangane wedok lho monggo. Wah, nggih. Kapan-kapan kula diajari nggih, Pak. Iya. Aduh, wong gur kon ngajari kan ngendang kok terus nyincing kathok lho maksane. Biasanya Klaten ki apik-apik Klaten. Pak Do lek omahe Klaten. Nggih. Makasih ya ngono Klaten. Mas Ardi ya Klaten. Oh, nggih, Mas Ardi nggih saged ngendang. Oh iso. Pengen dikendangi po? Hmm. Napa? Napa? Pengen dikendangi. Lagune napa, Pak? Lah ki mau podang kuning ki mau. Oh, Podang Kuning. Heeh. Ya. Ayo ya Di. Ya berarti so aku diwarai Mas Ardi ya ora sida Pak Dodo. Oh iya. Ah, lah Pak Dodo kadung angen-angen lho. Enggak lah. Pak Dodo. Ayo Di, gen marem. Jare bar marahan. Marangan besok. Iya. Iya, coba ya apa. Ya, ayo Di anu. Ya pancen lampu niki padang banget mula awake dhewe mesane kono iki ra pati ketara. Digarap anu ya, digarap kecul ya, Reng. Iki mangkake. Kecul sik lagi dangdut. Oh, ngaten. Siap. Siap. Nah, iki pam. Duwe kali barisan mboten. Oh iya, sisan. Ayo. Sisan karo sapa Hana per sapa jenenge? TV. Hana Loka. Ya, Hana. Wis barisan gak sameri. Gak semere ngopo? Iki mau kan medune tak gendong. Heeh. Aku gendong gak usah. Gimana? Berjelas apa? Gak usah meri. Siapa? Iki mau kan medune njaluk tak gendong. Iya. Tak gendong. Wis Aku tahu kamu mau minta ini kan? Mbak Yumu lo gendongan, Reng. Ini kan? Mbak Analoka kan? Kamu mau gendong itu kan? Iya. Ini kakaknya. Mbak Yuku. Piye kamu lo? Ketok aja aku bagus ngumprah. Mbak Yu apa? Siki Mbak Yuku. Mbak Kenal Mbak ah? Ipe. Mbak Yuku. Oh, kakak Ipa toh, sapa ora kandung. Beda mulane. Mbak E bojone. Bujuku aja yang ngene iki, jebles. Lo pagi ora disauri. Ketok. Ora bojomu ra ngono. Ngomong nek bojoku luwih elek ngono. Iya. Eh, Blegenek. Blegenek. Oh. bojoku rada ndek lemu. Lah dhek yo ndek lho, Pak. Lah iya. Bojoku rada ndek lemu bareng jarian ndak malah koyo tekun taplani. Ame kan jomboy bojoku. Hana Loka Wonogiri ya. Wonogiri. Wonogiri. Cedak lho, Wonogiri enak cedak. Ya bocah ora main Jatioso yo ngono iku, Pak. Ngopo? Daleme Wonogiri nek dugi mriki mepe gur 32 menit. Kok dadak ning Karangasem. Mobil diatur harus tenan rene 2 jam. Kok mulai 2 jam Karangasem 2 jam teko Wonogiri. Kowe iki piye to karepmu iki? Karepmu piye jajan? Tak kira mboten jadi alasan yo. Lah, kiramu ning ndi? Kalau kita nganjuk. Wah. Jadi nek makan kita
Takuti ya Mbak Saras. Mbok takon piye? Mbak Hana mungkin main. Nggih Mbak, nggih Dek Saras. Kamu di Tenganjuk derek Pak Kangko. Loh, Pak Kangko teng desa kok aku sing Tenganjuk. Loh, kok Pak Kangko ki loro. Oh, kanggo sitoke malah. Heeh. Nek kok dugi mriki tak foto. Mbak Hana pun Tenganjuk. Mriko bulikipun WA bocah ketok pinter kok teko. Ha nang lek mangkat tanggapan ora numpak hak is ora marem. Oh, iya. Ati wis ya. Nah, iki. Ya. Piye? Lah. Wong telu ya? Piye? Masuk kabeh iki, Pak. Aku nek nyawang ini kenapa? Kulo niku ora mriki dandan, enek bocah cilik dolanan. Ah. Aku dadi wong lanang yo duwe anak. Ah. Bareng ngerti cah cilik dolanan, aku nggantes kelingan anakku. Ah. Lho bareng ngerti wong lali-lali ya kok lali bojoku. Iya, iya. Wes kok ngira bojoku terus tak jak selingkuh. Pani kok piye? Gak bojoku. Alah bojoku yo gak ngaku lho, ngaku. Ora bro. Nek kaya dhuwur bojoku. Alah nek Dawa bojoku. dhuwur nek ditekno nduk, nek diturokno padha-padha. Ayo, nduk Ken, ayo Ken, buat celuk Ken. Nah. Yuk. Oper Elisa, Surgarus. Dangdutnya tetap kendang kiblon. Kur, sinden telu. Elisa, Niken, dan Anauka. Ora rasa
14 Sri Huning nganggo jaipong. Sak lambat. Pak Mulyono. Ucin Gunung Tugel, Boyolali. Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Nyebut Huning saka Tuban. Yo. Go! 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 Matur sembah nuwun. Wah, iki sing urung jumeneng karek